Iki sirahmu iki sing ning pamiyatan apa wis lulus? Alhamdulillah, Pak. Lulus. Aku lulus. Ini cek dhewean. Masih ya, Mbak, masih jomblo. Lah, tahu. Tadi dodo agendakan. Agenda apa nih? Masuk job. SMKI apa isi? SMKI apa isi? Isi. Isi pirang sasi. Aku sih bilang saksi. Pak, ini banyak. Hai Pak dosen. Pak dosen. Boleh ora? Mana sih, Pak? Dosen porno. Pak Wahyu. Pak Wahyu dosen. Dosen porno. Boleh ngalih yang YouTube. Bagus. Iki Pak Wahyu. Ya, pakai pulau sekali. Yo, oh kanggo ekstensi iki lho. Kanggo. Ayo. Larang banget. Ini lho. Iki syaratnya ora ban gemuk ora iso nyekok. Ayo, mulo ben harmonis karo bojone iki yo ngono. Arep bisa nyambut gawe yo cium kanan kiri kalau bako. Oh berkah nyambut gawe yo semangat. Gak kowe yo karo bapak ibu. Lah kula merantau. Merantau karo anu Urayogo. Karo ora boleh. wakil-wakil apa piye? Tawa ae. Ayo, adi mantu yo siap mati. Wedi. Wedi mari urung tau nglakoni, oleh lakoni. Urung tau. Oleh lakoni tuman. Nek wis ero wae. Apa di wae sing nyeleneh. Aja, jombe urung sik kudu koyo kok. Aja omong sing liyane kuwi. Tak ora. Ayo mrene.